mobil ku apik teman kayak kiye. Kapan nyong dia mobil kayak kiye? Setir molen kepengin mobil apa kepriwe? Iya kok, nyong lagi kepengin tuku mobil tapi duitnya sih kurang akeh. Nyong kepengin aja mobilnya sing bekas tapi sing si apik. Syukur pisan sing bisa kredit utawa tempo. Dadi nyong ngasih tanya tetep madang, ngasih tanya nempur. Ngendi ya kira-kira sing ana mobil bekas tapi sih apik ya lik. Oh, dadi kan pengen mobil bekas tapi sing berkualitas ge, tak didokna ge. Maring deal mobil Joko Motor Group Purwokerto Baen sing alamate nang Jalan Pahlawan nomor 83 Tanjung Purwokerto. Nang kana pelayanannya profesional, unitnya siap pake, ora mawi ndetek dandan, dokumennya terjamin arep mutasi utawa perpanjangan pajak, nang kana ya direwangi, pembayarannya fleksibel, arep kas ya bisa, arep kredit ya bisa, mau krik arep tempo ya bisa. Gue. Ya yura, nyong jujugna lah, nyong kepengin tuku mobil kok. Yuk. Oh, ya wis ayo tak jujugna yo. Yo, ora nyong maringan yo, denger kang ngerti yo. Asi ado balik. Lah kae keton kae Joko Motor kae. Nah, ya sing jenenge deal mobil Joko Motor Group Purwokerto. Nang kene iki mobil apik-apik, murah-murah. Nang kene prosesnya cepet, ora ribet, ora mumet, ora buntet, ora ruwet, pokoknya kuasa tayang liwet, kasih yang madang wis ngono pokoknya gari milih sesenengmu dituku kabeh ya kena ngono. Nek nang kene bingung arep milih mobil ndi kabeh-kabeh apik ora mung apik tok mulus kaya bojomu barang. Kepriwe arep milih sing ndi? Waduh, bingung mau wis nang kene mobil apik kabeh, puyeng malah. Kabeh-kabeh apik, apa sih kabeh apik? Nang kene mobil apik kabeh. Nang kene juga ana promo. Setiap pembelian mobil nang deal mobil, oli voucher gratis servis setahun lan gratis fogging mobil. Fogging mobil kuwi penyemprotan disinfektan antivirus utawa bakteri. Ayo sedulur kabeh mbore kepada sing lagi pada butuh nang mobil bekas sing berkualitas, teka baen mari deal mobil Joko Motor Group Purwokerto. Mau kereka bingung, kereka bisa dilihat gambar-gambarnya di sini, apa-apa. Nang Instagramnya @dealmobil.id utawa Rika bisa deleng nang channel YouTube-e Dealmobil ya sekalian.